Kak. Kak. Ayo rene. Wonten sing ngersake caping gunung jengleng. Yo, jengleng sik. Cok. Yo. Ayo. Saka Mas Klitik engko kedua Mas Lutuk. Dimenyurake ngendudut swara. Ayo. Nggih. Ning alang. Olahraga malam kok. Iya. Saben bengi, yo Kak. Monggo. Saben bengi Yop. Jas. Senengku ngene iki lho, Mas. Klitik iki tanggung jawab. Lho, konsisten. Piye jenglengane piye, Kak? Top. Ya. Jempolmu koyo jentik ngono. Lha pancen wong ae cilik apa? Kuwi jenenge nyek kuwi. Kowe tumon awake cilik jempole sak kentongan. Lah yo kita tahan. Piye lho? Wih, dijilimu ae jempol kabeh ayo. Ayo omongno nek sikilku kira nek jempol apa? Apa Piye, dijiku piye? kira nek Kaget aku. Ora. omongno. Ora. Yo, Mas, Kluduk. Nek cap 3 jari ben ngebeki kertas. Iya. Yo. Ih, Nano. yen memat Ganti, Mas Kluduk. Ayo. karo jano. Anoe. Ayo. Janur, ngono lho, Nduk. Oh ini aja mbok ketok. Kuwi mek cakepane. Larase sakmono. Iya ya, Mbak. Suaramu pancen Yo. Janur. Ya. Syukur we. Ayo. Nano nenoe. Ayo. Yen majeng mung karo Janur. Kuning. Ayo. Iki jek ana lali janjine, ya ta? Kembangin apa? Saka sampit. Ngoten nggih. terus sampe sik melek nyapel jane iki. Lho pandemen budaya rumangsamu. Kok nganti engko tancep kayon ya tetep. Ana sing ngersake memanik. Nggih. Lho Mbak Asri tak aturke. Apa to? Lali janjine. Oh, sapa bagiane? Enek. Penonton iki saka streaming akeh, kancamu saka akhirat yo akeh lho. Nyuwun dadi ati. Ya nggih. Mangke pinangkane setunggal. Ah, ya. Ya Kak. Sinten Mas Lutuk napa kula, Pak? Jenengan oh. Oh, kula nggih. Loh, iki mau ora muni gleng mriki. Loh, lah keterak aku jelekku ning sampit. Oh iya. Ya wis. Yo. Kembang wae weton. Yo. Ya. Jas. Oh, ngene iki. Ngejak ngene. Ngene. Ngene lho. Ayo ngene. Oh, bablasen. Ngene lho. Ah. Sarang yu. Yo. Ya. Sarang semut. Kembang wae. Balik, Pacitan, balik, ayo. Balik. Nah. Bocah iki nek. Yo. Marai lagi ketok-ketokan pasuryanipun ledol kuwi. Iya. Unjul Mas mari. Punjul ya. Unjul ngalih lho aku dadi. Ngalih wis entuk 50 tok. Oleh saya kan agak tuku cilok. Ya. Kok ning ndi? Kok ning kono. Pacitan. Pacitan Sarawi. Awas. Pisan we. Bentar. Sing dhuwur. Dhuwur napa sok ya ora dhuwur. Sing dhuwur. Ya kudu sing dhuwur no. Soale getaran dan tekanannya itu harus nadane ada. dhuwur. Nggih. Ah, yo tak kudun tak.
Sing mirsani saka adoh lho, engko nek ra dhuwur Ora dhuwur. gawe gelone wong akeh. Heeh. Wis dhuwur pol. Heh. Lah aku nek dhuwur-dhuwur channel terot malah ra mudhun kan. Ini lho Temenan aku kali maksud nguncali tak kacang. Kaya kuwi lho, tak tuli tanduk Mas Lidik lho. Yo. Yo. Hoi. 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 Elah. Sahur, sahur. sahur Ora anjine kok. Ayo. Kene tak dite tenanan kene. Enggak. Lho mencolot tenanan. Sesuk ae. Iki ben apik kok iso. Sakit. Nggih teori kene ndang. Sesuk ae. Yo. Ayo jegleng saiki tenanan. Nah, Jembleng, Yo. aja cecak kotak terus. Panas. Yo jenglenge, Cok. Ayo nglegani. Kene lho. Ayo. Nah, Oh iki jenglengnya cedak. Ya Kak. Panas. Tak kira mutah kowe. Neng. Por masamu. Kowe iki pelecehan. Yang ini. jok kluthuk iki wis ora kulino. Ngene iki ngunjal ambekan. Nah. Ya. Wis Yo. tuwek. Napase ben long. Tak kira Panjang. ijik ora ngono. Ijik ora. Oh. Jegleng, jegleng. Ben lega. Yo. Dur. Yo parian sih, parian. Ayo. Badar sini, badar sini. Oh, iya. Siap, bude. Ayo, sini. anu nih no. Budhe. Tuku telo Ayo, karo anggur karo anggur terus. Sukoharjo Sukoharjo. mugi tambah makmur. Amin. Amin. Yo suci. Oleh. Duduk. Tutuk. Dandani wajan. Dandani Halo wajan. Mas Jokludo. Halo. Wandamu kaya setan. Wah, Ra setan ra awakmu iblis. Weh parian kok, ndak boleh sakit. Enggak, aku gak sakit hati. Menghantui lho, kuwi menghantui lho. Biar menyatu lah ya toh. Ngelone setan mikir cepot toh. yo Mas. Klitik. Ayo. Lho, lah niki dereng rata. Ora. Oh, langsung toh? Tak pelencat tok ayo. Kadung ra persiapan gitu. Wah, kadung bingung ya, Mas. Ayo. Gelar kloso Gelar kloso, ditumpangi tampah. tumpangi tampar. Yai Sukoharjo tambah barokah. Oh, amin. Ayo kuwi. Nggih. Wis malah merem iki lho. Oh, kaya aku. Ayo parian. Mano neno. Ayo. Tuku meja. Kok didit. Gak duwe aku. Lho ora sah tuku. Ora didit kok tuku. Sing penak ngono lho, ngono. Masa utang ora oleh utang. Ya. Sing penak. Ya utang meja ngono lho. Ayo. Tuku meja. Heeh. Dinggo tutup sumur. Lah. Terus? Wong sugih ngono kuwi. Oh iya. Terus? Muga-muga warga masyarakat Sukoharjo, Ya, kok masyarakat iki apa? masyarakat Lah, muga-muga sama karat lho, Masyarakat. masyarakat. tuku meja. Ya. Nggih Nggo tutup tutup sumur. Terus? Muga-muga sarakamat. Alah, masyarakat. Kowe iki lambemu lho. Muga-muga masyarakat Nah. Sukoharjo Nah. panjang umur. amin. Ya Kak, nano. Panas udan. Aleng-aleng. Ya, nganggo jegok barang. Cekok gundulmu. Omong ono. Iki ngono, Kok Mbak. ngangge jegoke apa roh kirik tenan tekono. Mbak. Roh, jajal omong ono. Apa? Sebabe apa ngono? Kok kira ya? Heeh. Hah? Suwi kuwi. Apa? Sapi roh ya? Heeh. Kirek sak piro? Sapi roh sapi. Sapi Kira roh, roh. roh. Sapi lek nguyuh piye? Nek nguyuh, ya biasa to kari. Ini to. Hah? Kira nyapa kok nguyuh padha sikile papate, kok sikile sing tenget diangkat. Nang ngopo? Kok diduk ning nguyu raine dhewe.
Dek soalnya wis tahu. Oh nek sing ora kira ora ngerti no. Ora ngerti. Nek wong ora mudeng alesane apa. Soale ora tau nglakoni. Akhirnya ra kuyuan raine ra. Yo Kak. Ayo. Anu neno. Panas udan aling-aling. Semakara Capek. Nggak sadar lho. Oh sik ta yo. Lah iki, kok sik kowe geleng. Yo geleng. Yo. Nah, ngono lho. Kok kesusu. Bagaimana malam hari ini? Malam hari ini bagaimana? Saya senanglah melihat sekamat. Apa bahasa Indonesia sekamat-kamat. Ayo. Mi. Yo. Misoa. Capek. Ngetan bali ngulon Apa setia Hino terus langgame malang kakek malang kadung bang bang Yo. Sokor. Ya. Matur nuwun, makasih. Mbak Asri, ayo mriki sik, Mbak Asri, mriki. Yo, mataram. Nong lelo.
Malik pelok, monggo. Wonten sing ngersake tembang kangen, ayo diaturke sik. Tembang kangen, monggo ayo. Digarap irama jaranan, ayo monggo diaturke. Ayo Mas Jaran, Mas Jaranan. Kok Mas Jaran yang Aku nyuwun tulung Mbak Asri tak goleke kanca sijine. Sinten Mas? Sik bali ning Mbak anu we. Bali ning Mbak Suci neh. Monggo. Oke. Yo. Monggo tembang kangen garap jaranan, monggo yuk. Monggo. Oh. Halo. Iki lho jarangane. badutan lali janjine.
Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Mas Wedik, Mas Lunduk, Dawuh. arek siji tak sisanke, tak dadekke siji nggih. Nggih. Nyuwun gelo saking Mas Azadi, panitia HUT Suwarjo nggih. Menika kula kentunaken dhateng Bapak Wasidi Sarjana Ekonomi Direktur CV Viral Jaya nggih. Matur nuwun karek siji, yo Nggih. tuntas sisan. Sareng-sareng menapa? Nggih, bareng-bareng ibu-ibu. Karo lenggah wae ora apa-apa. Ayo gelo, monggo dikurke. Monggo, ayo.